Pinudi Gusti, para kadang kinasih, kita kaparingan wekdal malih kagem pepanggihan ing renungan dalu. Ki Kajus marang Timur Selasa 13 Desember tahun 2021. Sesarengan kita badhe kegilut sabda dalem Gusti kanthi jejer rawuhipun milujengaken. Tentrem rahayu peparingipun Gusti Yesus Kristus wonten santosa ing panjenengan sami. Para kadang asring-asringipun kita kepengin ingkang badhe ndatengi kita menika perkawis-perkawis ingkang binggahaken. Nanging ing kasunyatan asring ugi mleset saking pengajeng-ajeng kita saengga mbetahaken daya kawasisan mirunggan kagem saged nampeni saged ndadosaken satunggaling gegladen sabar ing donya kagem nampeni rawuhipun Sang Sabda ingkang asta tentrem raharja lan paring kawilujengan sejatos. Para kadang waosan kita ing Yehezkiel 27 ayat 1 ngantos 12. Mirunggan badhe kawula waos kagem panjenengan ing ayat 12 ingkang paring paseksi ingkang benten kalian kawontenan kita ing donya. Mekaten saraosipun Yehezkiel 27 ayat 12. Ing pinggire kali kiwa tengen ana wite wowohan warna-warna kang godhonge ora alum lan wohe ora entek-entek. Saben sasi awoh maneh. Sabat wit-wit iku oleh banyu saka papan kang suci iku. Wohe bakal dadi pangan dene godhonge kanggo tamba. Para kadang toya ingkang medal jumedhul ndatengi gesanging jagat saking padaleman suci ingkang mili ing kali dayani tanahipun dados subur dados sumber gesang kewan lan tetuan. Teman raos pait ingkang kepareng kadadosan ing gesang kita ugi kepareng kagantos raos tawar nyegeraken. Teman sedaya tetukulan ingkang wonten ing gesang kita dados gesang lan migunani kagem sesami. Pranyata sangsaya lebet kita tumungkul ing asta dalem Gusti. Sangsaya mboten saged njajaki lebeting katresnanipun. Teman perlu lelangen ing patunggilanipun Roh Suci ngantos jiwa kita kaentasaken nilar sawernining kondisi situasi kadagingan tumuju dhateng sihipun ingkang nyampurnaaken. Wohe bakal dadi pangan dene godhonge kanggo tamba. Puji Gusti para kadang. Wulan Desember menika ngemutaken dhateng kita rawuhipun Sang Sabda ingkang manjalmu dados manungsa ingkang sampun nilares kamulyan ing swarga. Saperlu rawuh tumedhak ing donya kagem milujengaken sugeng panjenengan lan gesang kula. Gesang kita ingkang suwau pait boten maedhahi dhateng sesami. Awit katresnanipun Gusti kita katuntun lumebet langkung jero ing rancanganipun. Teman saged tansah sinau nindakaken kados ingkang kakersakaken Gusti. Cunduk kitab Yudas tunggal ayatipun 12 ngantos 13.
Nanging kowe para kekasih padha mbanguno awakmu dhewe kadasarana pracayamu kang suci pinunjul sarta ndedonga ana ing patunggilane Sang Roh Suci. Padha rumeksa marang awakmu dhewe mengkono ana ing sajroning siye Gusti Allah. Kalawan nganti-anti marang sih rahmati Gusti kita Yesus Kristus tumuju ing urip langgeng. Welasana wong-wong kang isih mangu-mangu. Wong iku padha entasna srana karebut saka ing geni. Nanging ketokna welas asihmu kakantenan wedi. Uga marang wong liya. Sarta padha sengita marang sandangane wong-wong kang kajembrake dening pepinginan-pepinginaning daging. Para kadang kinasih, sugeng cecawis medhokaken raipun Gusti ingkang sampun kepareng rawuh milujengaken gesang kita sinambi nindakaken welas asih dhateng sesami. Sarta njagi kawontenaning gesang kita supados tetep nampeni prastyanipun ingkang adi. Temahan jiwa kita saged memulya lan ngakeni asma dalem Gusti. Kados dene paksensinipun pemazmur 52 ayat 8 lan 9. Ing wayah rina Pangeran Yuwan ndhawuhake sih kadarman. Sarta ing wayah bengi aku ngrepekake kekidungan pandonga marang Gusti Allah ing uripku. Nampeni kawilujengan peparingipun Sang Kristus Yesus saestu betahaken perjuangan ingkang linangkung ageng kangge sabar mantep anggen kita mitadosi sabda dalem Gusti. Temahan ing titiwanci ingkang kaprastyaken Gusti, kita ugi badhe nampeni kanthi wetah rawuhipun ingkang kaping kalih ingkang beta kita lumebet ing kalanggengan peparingipun babar kawilujengan sejatos. Amin. Gusti tresna panjenengan sami.